Wah. Wah. Wah, ora bener iki. Poso-poso disuguhi kopi udut ngene. Lakone sapa iki? Wah. Wes, ndak bener nek ngene. Perasaan yo urung duwe bojo nek wis disuguhi kopi kaya ngene. Wah, bener iki. Wes ora beres. Timbangane mubadir poso-poso ora neng wong ngene ombe wae. Ger. Udut dhisik. Waduh, ngon-ngon kono tak pakani ngaret dhisik iki. Wes jan ombe kopi sik, gek ngaret. Wes men barane wong wedok ora ngurus. Woi, halo. DPR urip pancen rekoso. Nanging berusaha selagi isih ana. Terkadang direwangi nanjang pulang wis kurang. Wis to ora sembok pikir banget. Gerung jeblok di asmu. Syukur ana keadaanmu kepiye wae. Marga Gusti Allah ki sing berdaulat atas hidupmu. Ngerong. Yo, Wes kuwi. wes. Waduh, karo. Jangkrik. Wes.